Dadi Padang. Mboten malih Mas Jolang. Rah, wis ora dadi tukang sunat. Ha tulung kandhane bubuke aja kon madhep rene. Kene ya. Kon madhep rono kabeh. Lah kene ya. Buke kudu ngrasani aku. Rasane piye? Iya iku Jolang biyen sing ning tipinan dadi Kian Santang ngene. Kiang Santang apa wong dirasani kok. Kalau Jolang lho, jolang dagelan Rembang. Delok aku sawang koiringan kaya kombi. Kleser. Nggih monggo. Ya Mas, podang kuning. Ayo nduk Cayu, minggah sedaya nggih. Monggo persiapan. Ayo Cayu, beda-beda dari cintanya. Dari Mustikom Jaya yuk, minggah. Ayo, aduh. Minggah. Ayo Mas. Esok awan atiku ora luyuran aku lagi sing tak sayang. Sing tak sayang. Mubeng anggonku goleki ora krasa. Ayo. Esok awan Ayo semuanya yuk sini yuk. eman Yang sayang. yang tak sawang mencelok. Ayo mbok sini. Ayo semuanya sini yuk. Sarwi gocek dheweke kalih doa. Ayo diajeng tombol. Kalau kae tak simun ojo ngene podang kuning agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang tambah manis. Ayo semuanya. Yen klakon nyanding slirate. Eman keiwang liya. Yen si podang atutut ati sebrana. Mando atiku tansaya tendra. Tak sranani suntika kulute bendho. Mustika Budaya. Dapat sebagian bersama Mustika Budaya. Dengan beda-beda dari cantiknya ya, luar biasa. Hai. Semuanya yuk. Esok awan orang rasa luyuran anggoleki sing tak sayang. Obang mitir anggonku
sapa? Karo iki apa lho? Ya apa sing mbok pilih kok iku to Le. Ya iya Lek. Iku ora kaya lombok temumpang tahu. Lek Jolang. Piye? Aku kan elek. Iya. Iki kan ayu. Iya. Aku memperbaiki apa? Keturunan. Engko nak kowe iki umpama entuk bojo kuwi kaya hadiah ning sing wedok padha karo kenek musibah. Ah, ora. Mimi. Nuwun sewu Pak Jolang. Nggih. Sedaya kemawon nggih Bu. Nggih. Jenengan nak pengen roh kethek temumpang mboke rasa dotoh ning Surabaya nggih. Nek ndi Dalu punika wonten nuwun sewu. Miki culno Le nak pengen roh kethek temumpang mboke nggih. Mbak Nita mriki Mbak. Saya. Loh, sik kita tumbang mboke piye le maksude? Ayo, Ayo Mbak. Aja. Ayo. Ayo susune muntir iki lho. Anu bocahe muntir iki lho. Ya. Wis kono ning guri wis bar sunat nggih. Julah. Mimi. Ayo angger nangis tak pateni lho. Nangis kok mbok pateni lho. Pate tak pateni mikir. Rumangsa. Si orang ngono to Mas. Bocah cilik ya aja dibuli, ora apik. Ora apik Mas. Lho betul aleh. Iki mang mendoso iki mang jane apa leh? Kok iso mang tak gendong kok ya ana mendoso le. Bar sunat. Dadi wis Joko. Wis Joko. Walah. Wis dikenek dienggo jos jis. Loh, apa kuwi? Kotak WA. Mas, paling mok semene kok. Ayo Jostis yuk. Ra pareng urung mari nggih. Urung mari. Sesuk ben mari sik. Asik. Ora ana liya ngaturke panglipur kanggo Nggih. keluarga ageng panjenengan Bu Ulfa sekalian Nggih, garwa. leres Nggih. Mawon dening kita nekeng putra ya nok Enjo, Cahayu. Dek Fajar. Sinareng Mustika Budaya. ingkang dipun pandhegani panjenengan. Bapak Pandi dalang kabantu kali panjenengan Ibu Yesika Mardiana. Wijil saking laladan. Telatah tempuran Kabupaten Blora Mustika. Aku tak balik. Aja. Ya wis, ya. Mama ora iso. Ora Oh, iya. aku njaluk sangu Pak Jolang, ora iso. Iki tak ganduli aku njaluk sangu. Aku ya iya loh Mas. Aku njaluk. Masamu aku suwi ra petak lho Mas. Wongko ya wis. Ayo, Mas. 3 juta kok. 3 juta kok ya. Tok. Piye? Sik ya tenang. Sik Pak Jolang. Timbangane awak dhewe dijaluki sangu. Ayo menculot keliwat karepe Pak. Ora ngene. Rampok. Rampok. Lah, iya wedi lho, Pak. Lah iya. Ki ayo seneng-seneng mumpung Ya. ana Cahayu ayo. Nggih. Nggih. Pokoke aku sangune ra iso. Lagu sing lagi ngehit. Apa? Iki Pak. Kico mania, digaspol ndanga, manukundanga. Manuk sing ndi Mas? Iya bocah iki. Yo nang kondange kepoklek lho. Ya. Nah aku sing ndangake malah untu. Oke. Sayang. Nggih, ayo sayang. atur panglipur Gimana, wis nggih? diteni para warga. Nggih. Tlatah kene ya. Heeh. Awake dhewe ayo nembang sing penak ya. Sing penak Ya. turu Mas. Ayo Mas, diparingi mau ana pamundutan Nggih. cewek gaul. Pamundutan ana cewek gaul, nggih. Katur ingkang ngersakaken mugi orna ing penggalih engko awake dhewe ngaturke. Sak ndasen apa mboten Kang Mas? Ya sandase. Ngaten kula niku seneng nek kalih ndase. Ya, Nggih. ora ana ndase ku mundak ndase endi ndase endi. Ya, Loh, iya pokoknya aja balik saiki ya Mas. Ngenteni nganti bar ya Mas ya. Biasane iki nek nekani iki mesti nekani taman. Lah iki kok mang macak lanang iki mang piye? tolong. Kok gething. Mas, ayo Mas. Cewek gaul kita duet karo wanita secantik-cantiknya malam hari Lah ini. yo ngene iki aku diujo ngene iki terus engko disangoni pira ngono lho ya. Aku tau di bojo model ngene iki. Loh, model ngene iki tahu Mas. Tahu. Heeh. Dimiki kesuwen semaput arek. Kok terus dimiki semaput iki lho ya. Berarti ku mau mie, ku mau kadaluwarsa Sing Mas. tak mut kleru nggone sapi. Loh. Dadine Mas semaput tak kebekan Yalah, berarti ya sapine iku mau sing wis kadaluwarsa ya ndak. Iya.
ayu-ayu ning ngene dian tenan. Padahal ndek esuk do icir lho, kok ayu-ayu ning ngene. Lah apa? Semua itu serba perawatan. Oh, perawatan. Belanjane nggone material barang ngono kok. Lah, perawatan kok ning material. Mase ayo mase halo. Ya. Ya. Halo. Sikarkan. Ya, Mas, monggo. Bersama cantiknya Mustika Budaya. Yang gini klasik ya sayang. Klasik ora apa-apa, Nggih. ora apa-apa. Mas Londo nggak bisa gini Gak nggih. apa-apa. Ibarat kembang kowe pancen wangi. Hayalah sholat. Ibarat Kok halnya lah sholat barang iki lho. ana sendakane. Ya ya. Loh, Bude badhe kondur. Enjih, niku wau kok tesih abot ditumplek napa mboten? Kok sampun. Kok iso mbok urus iki lho? Iku mau dulurku kok. Dulure sampean. Lah mangen nek ngerti nek dulure sampean kok ora mok sangoni to, Mas. Aku malah didongakno. Didongakno piye? Liwat karo kula wa akad Allahu somad lam yalid wa lam yulad ngono ya. Ayo Mas, monggo.
bokonge mental betul cewek gaul isor dhuwur tetep gaul yen lumaku bokonge mental betul sapa wonge sing ora jedukan nyawang bokong kopine kaya kandang cina wengi nganggo sepeda lanang cewek gaul ayune saged jamatan Sampun ngaturan pamurtan wonten cewek gaul nggih Kang Mas. ayo Heeh. iki muga-muga ora iso maringi apa-apa nung bisa donga dinunga kanggo Nggih. keluarga panjenenganipun mengkugati Nggih. rezekine ora lokak ning malah kebak nggih Kang Mas pripun ngersake napa monggo Nggih menika wonten pambuka rumiyin nggih Kang Mas nggih. Heeh, monggo, Cahayu. Pambukanipun wonten loro ati loro wau pamurtan Ya. nyampur sari kreasi dari musika budaya. manut Nggih. dirimu pokoknya selalu bersama Mustika Budaya. Yang penting di sini ditemani sama Mas Jolang sampai selesai nggih. Enggak. Lho kok enggak iki piye? aku wis kawit bar magrib mau Alah bar magrib sampai nek kenduruan kok ya. pasang terop mau pasang terop. iki kowe sok urung ini aku isih duwe masalah siji Loh, masalah apa Kang Mas? pas korban ini ku lho Korban kena apa? aku iki dikongkon goleki mudin angger bar mbeleh sapi kok ndase digawa angger bar mbeleh sapi ndase digawa Loh, saiki nek mudin ndase ra digawa terus piye nganggo ndas apa Mas? wah lah aku termakan isu hai iki Lho lek pripun? oh kudune kan sing digawa iki mau ndase sapi Heeh. jebule ndase mudine dhewe ya oh alah Kowe iki lho, kok iso. kira mau kok ndase sapi lho api Nggih. termakan buak aku yuk Nggih katene nyampuran sari kreasi dari musika budaya kok jadi mateng Bapak Ibu sampun mirsani kira-kira musika budaya yang dalu menika nggih Kang Mas nggih. Heeh, terkhusus agem Ibu Ulfasa keluarga nggih. Nggih, yuk Kang Mas katuran. Mas Jolang di sini dulu nggih. Nemenin aku dulu, soalnya lama nggak jumpa juga. Jumpanya juga nggak lama nggih. lebih baik aku nggak jumpa Ah, lah kak ngono iki lho ya. ora dijak bosmu Ora perkara ra dijak bosmu wong jobmu wae lho. Ya. Turah-turah ngono nganti sing baku ayo mah-mah. panglipur kan Nggih. aku ganti ya monggo apa sayang Katuran nonton loro ati loro nyampur sari. ya yo Anak-anakku semuanya. Nanti lek Mas Jolang masuk ditahan dulu ya. Apa itu? Apa iki, Peng? diputer Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Amri pati wis ra bisa tak gedeni.
rino lara wengi bolak-balik mbok aja nglarani ati kurang ngopo aku iki dadi wanita kurang ngopo aku iki gone tresno aku terang mangajab rino lara wengi tapi tatu wis ra bisa ditambani amripati iki wis ra bisa tak gendete yen to weruh sliramu jejer dheweke Adomo tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wani alina wis milih tresno aku apa dhewe wis milih dadi bojomu apa bojone bolak-bali mong gawe gelane rasa tresno sliramu rapi senjaga awes milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojomu apa bojone bolak-bali mong gawe gelane rasa tresno sliramu rapi sanjaga aksesuwun kalau paringane marah warga nasa nyane ayam gadang mangajab rino lara wengi bolak-bali mbok aja nglarani ati Katuran salam pambuka wonten loro ati loro kaya dumateng artis-artis dari musika budaya adalah Bapak Ibu sama meresani kenoprak musika budaya dalu menika. Ya sayangku waktunya juga sudah malam ya Nduk ya. Memenuhi pamurutan ada salam tamu terus spesialnya buat EDR fotografer larang ya Nduk ya. Oke ya langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musika budaya satu tembang wonten ojo salah tompo. Kita goyang kembali yang punya Rindi. Ya, oke. Satu tembang pamurutan nggih. Terus spesialnya buat EDR yang sudah lagi lihat live streamingnya dari LJM Pro, nggih. Yuk sayangku yang punya Rindi. Kasunyatan oke ditunggu kasunyatane nggih. Iki kru anu ya, sing mawawan ya, Dok. Dari Pakes punya ya. Oke, siap, ready nanti dikasih. Koncomban ya, oke baik. Terima kasih yang sudah hadir nggih di malam hari ini dari Koncomban dari Pakis punya Bolong Ban, oke. Sumendal rasane ngati
saka wis oleh ganti sing eling ramane ngerti janjine Mas yo paran sing ninggalake kurang paran isun iki panjaluke wis oleh ganti sing eling ramane janjine paran sing ninggalke iya Ojo sayang, ojo sayang nerimo, gampang percaya omongan mulia. Sing omong Mustika Budaya bareng AJM Production juga Kesia Lighting ada juga bareng Pias Audio Wasik ya Krungu kabar iko wis oleh ganti ya mesti to Mas Sing elek tabien ambi janjine Mas yo paran sing arep ninggalke Kurang paran iso niki kabeh penjaluke wis turuti paribasan gayo lintang sonakui opo riko make sing ngerti ojo salah ojo sayang nerimo, gampang percaya omongan Terima kasih. tanpa sampun ngaturan nggih kok jadi matang Kang Mas sampun diaturi terus spesialnya buat EDR fotografer larang. Oke, matur sembahun. Gini ki pripun Pak Lurah? Lah yo ngene iki lho, Nduk. Heeh. Ninggal katresnan kusumaning ati. Iki bapak iki mesti lali aku, Nduk. Heeh, mboten. Oh, alah tak kira lali, Nduk. Nggih. Pamundutan ya Nak ya, wonten ninggal katresnan ugi wonten kasunyatan. Kusumaning ati ya. Iki juga kasunyatan sing kono kemawon ya Nduk ya. Oke ya katuran wonten pamundutan nggih. Heeh wonten
Tamuran satu persatu nyampur sari kreasi dari musika budaya Ugi ya sayang ya. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis dari musika budaya yang punya Dian Ardani. Semoga sayangku. Nggih, ninggal katresnan dulu ya sayang ya. Nggih. Goyang kembali bareng musika budaya. Yes, audio. OGM Production. Gesilia Letek. Wasik ya. Jarane keji, jarane keji. Yo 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 yo. Silakan kalian musika budaya Ogi MB Music. Bias audio. Jika Gesilia Leteng ada OGM Production. Asal. Ayolah mas. Katakan kan ada mana Bapak Lurah Geda, Pak Frida. Yo yo. Iya. Nalika sliramu
enggal katresnan nggih kanthi depan Bapak Lurah sampun katuran. Nggih menika wonten kusumaning ati ugi kasunyatan juga ada asmara. Sudah ya Nduk ya ini dikasih itu nggih. Juga waktunya sudah sampun malam nggih. Besok kita pentas ada di perbatasan Ngawi ya. Yuk Kang Mas sumangga katuran pamuritan ning kusumaning ati kanthi depan Bapak Lurah monggo langsung diaturi Mas On. Mustika budaya yang kembali bareng AJM Production juga bareng Bias Audio Gesini Lating juga bareng MB Music. Terima kasih. Kak Gun Iya deh. goyang Mas Sibuk kok ya. apa nih aku sumaning ati dawa ngebagus anti-anti mong kamu bisa gawe tantrame atiku JM Multimedia. bareng Bias Audio Gesi LRT. juga bareng MB Music. Iki lho bocah. Iki lho Mas. Masih bersama Mbok Tomblo. Juga bareng Kak Gun. Hao. Kusumaning ati bakal lali. Goreng elingan jroning ati sakedahe bumi. Kadang kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake
sampun ngaturan nggih pamundhutan menika saking Bapak Lurah sampun diaturi nggih wonten ninggal katresnan ugi kusumaning ati. Yuk sayangku memeni pamundhutan nggih wonten kasunyatan ugi asmara. Ayo langsung tak putar kembali sinaringan kalian musika budaya juga artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu sing cantik-cantik. Langsung tak putar kembali yang punya. Yuk Merly sayangku maju ndak. Nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya asik
matur sumbang kembali nggih, sampun ngaturan nggih lamurtanipun nggih wonten kasunyatan. Kon ndak mikir dicipuk sik ndak ben ranging ndak. Nggih niki katuran wonten pamungkas ya ndak ya. Katuran mamurita saking di Aldo ini ya tadi ya. Lamurtanipun nonton asmara kita goyang kembali yang punya Santifani monggo sayangku. Oh tak mutnan niku lho. Yo. Masih bersama Mustiko Budaya. Goyang kembali. Bekerja bareng bersama Bias Audio, ada juga AJM Production. Bila tak ada lagi sayangku yang tulus untukmu, andainya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna. Bila tak ada lagi sayangku yang tulus untukmu, harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna. Terjatuh tersiksa batinku sudah tak sempurna, rusaknya harapanku terlalu kau pergi, kini terbang jauh hilang asmara. Kini telah ada kita, cinta menusuk jantungku dan merusak hidupku. Asmara, kurang padamu sampai kata lalu hingga ku terluka. Terima kasih. Cecilia Elektrik, terima kasih. MB Musik, matur thank you. I'm waiting. Mustika Budaya. Hingga
Sedene suka dilelan soda yang ndek malah suka yang ini suka bari suka tak candek semene bae. Amarga pondok yuk padha sowan marang bendarane yuk padha sowan. Dodok.